Langane melu ngeping. Sindene Yuni, sindene ge, sepil sindene. Ye Yun, ana sinakokna Yun. Ala pacarmu ge sinakokna Bapak pangandikan. Nuwun sewu menika sasinten kemawon ingkang manggihi kunci motor Beat. Wonten ingkang kecalan menika Mbak Siti.
Mangke menawi pinanggih pun paringaken Mbak Siti Lengger nggih, Pak Bu, Mas. Udah mau nang kene yuk. Kok malah nang kue. Malah nang rogi.
Let's go.
ngerti satenane